Monggo iki wis sawangan lho, lengene padha ketok kabeh. Hasanah. Perkara apik iki wiwitane sapa? Ngono ya, Kakang. Tumindak sih. Wiwitane sapa sing ora apik? Didandani mengko dipikir. Nah, nek para patayat iki to, Kakang. Tumindake wis becik. Kari sinaune ngaji, Kakang. Nek pakati ya wis luwur. Ngajine sing rada telejo. Apa ten? Ya, Pak, ya, Pak, San. Mongko wis sawetara suwe wis padha ngaji. Wiwitane saka Iqra munggah iso temeka ning Al-Qur'an. Sama terus Kira-kira wis pasti sapa ngenani bab ngaji? Sek, dawuh lho swasa sapa kowe? Kula Al-Fatihah. Fatihah. Lah kowe ya sembe Iqra setunggal lho. Iqra siji. Lah liyane? Yasin, Pak. Nah, kowe mau iso Yasin. Yasin. Lah kowe ya? Malah wis asli Yasin. Kowe surat Anas. Surat cinta niku. Terus nek surat cinta bahaya iki surat hadiah. Sapa itu? Sithik bapak sithik disinauni meperak kuat. Yen to aku nyawang kok para patayat ana ing pesantren iki, atiku bungah. Sopo itu insya Allah. Pasuryane kangkon ayu-ayu kabeh. Aja kuwate. Aja sebelah. Supaya sinau berhijab kabeh. Kaya ngono. Titik sabin. Aja ngono to. Nanging ngene Hasan. Iya, Kakang. Mergono ki ganti sing bakal tak kandhani lan kuwi, aku butuh pirang. Sawetara pesek lan anak-anake kena papan ing Ngono ya, Kakang. Wis, Sek. Lan kowe kabeh para patayat. Padha ning buri kono, nyuwun dawuh lan Rama Yai uga Ibu Nyai, apa sing kudu ditindakake lan dirampungke. Wis tak akeh dawuh. Nah, Kakak, ya ya. Sekarang jangan mulai ya. Kita akan mulai dibuka ya. sana. Kakang Ronggo. Pancen aku kan ati kuwi marang asramane santriwan. Lan sepisan iki aku sengaja naliti. Apa meneh aku iso ketemu kelawan kowe Hasan. Banjir. Iki ono kali gak? Isi Kakang. Kayak sampean lo. Lho, lagi orang ngurip lho. Mangko kudu. Kakang, yen to pancen ana wigati, jadi wigati bab apa to? Yen to babagan ngaji sinau menani bab kawruh agama Islam. Wiwit saka akidah fikih lan liya-liyane aku percaya kelawan iku. Nanging sing bakal tak kandhake lan kowe iki perkara ati. Perkara apa, Kakang? Wis sawetara suwe aku mapan manyiswa ana ing pondok pesantren Gesing. Kena diarani aku santri senior. Santri sing tuwa. Iya. Umpama ora ana panjenengane Kiai Haji Samsudin sing wajib menehi mulang murid kelawan para santri ki aku. Bener, Kakang. Mongko yen to diwawas aku wis umur. Umpama aku mangku kelawan wong wadon tegese duwe bojo kuwi wis patut. Mongko ora ana wanita sing patut tak mangku pinangka dadi bojo sinanding lan aku ora liya mung kuwi. Cepane aku tresno karo kowe. Dadi sampean tresno lan aku, Kakang Ronggo. Ora kleru. Kakang Ronggo, Sana bakal tak tampa katresnane sampeyan. Nanging lan ngopo. aja dianggap yen temoko aku kuwi nglampungi lan bobo. Mula aku njaluk sampeyan ing mangkone sampean enggal nembung lan Rama Yai supaya aku lan sampean enggal diresmeki. Aja semenang. Yen to pancen nampa marang tresnaku, sepisan ati wis seneng lan bungah. Kang angka loro apa penjaluk bakal tak pinanggani. Aku bakal matur nuwun kersaning Rama Kiai Samsudin. Yen to aku pancen arep kala-kala ora liya wanita kuwi kuwi. Tenan ya, Kakang. Gelem dadi bojoku kuwi. Iya nek aja cedak-cedak. Aja cedak-cedak dhisik, Kakang. Sampeyan durung resmi dadi bojoku. Dadi ora entuk iki. Ya ora kena. Mergo Cukup yen to sesukan jroning atiku kepengin cedak lan kuwi. umpama sapet jagong kena ning rada adem. Kaya ngono. Sampeyan iso nyawang aku nyawang lan sampeyan. Napa? Napa Kiai?
kapan ana ing kapan panggonane papan. Cedhak karo anakku Kasana. Ora sinau ngaji cedhak karo wong wadon. Sing mbok karepake piye, Rangga? Ageng pakat sampun Kyai. Menawi kula wonten dinjangan wonten ing asramane santriwati. Kula ketemu lan yoga dika Adi Hasana. Jalaran kula tresna lan hasana. Tresna. Sing mbok karepake tembung tresna iki tresna sing kepiye, Rangga? Mugi kasembatan kula kala krama. Adi Hasanah badhe kula wengku pinangka dados bojo kula. Ngono. Menapa Rama Kyai paring idilan pangestu. Menawi Hasanah kula wengku pinangka dados bojo kula. Nah aku menehi pangestu karo ibune kono. Kowe piye, Bune? Sewu ngaten nggih mawon, menawi bocah padha senenge nggih monggo katut putra panjenengan. Kasana. Sana. Iji Rama Yai. Ora sandadak ndak ambali yen to Rangga tembung tresna karo kowe. Terus kowe kok piye, Nduk? Sampun kula tampi kok Rama Yai. Nduk tampa. Injih. Aku malilahi, Rangga. Dipun palilahi. Ning yo kudu ngenteni karo kakangmu Rohat anggone bali nindakake kaji munggah Mekah Madinah. Menika dereng wonten kondro nggih. Urung ana pakabar. Assalamualaikum. Nalika kowe ndak utus supaya nderekake Rohmat tumuju Mekah Madinah, kok balimu ana ing pondok pesantren Gesing Kaijenan tanpa Rohmat. Lah kepiye jempute? Lakone Mekah. Di tengah-tengah sak duwing segara lor Rohmat ceblok. Mbok menawa durung pepestining panguwasaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe karo menteri mengko cawe sesaji nganggo busana setengah nglegena ngupadi bojomu Rohmat ya. Istirahat jauh. Ayo, ayo, ayo. Ayo jebule. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yaji Samsudin miturut atore Jim Putih yen to kowe keblok ana ing segara lor. Bapak kula sampun kalampah netepi rukun Islam keng pungkas mung iman kula mantuk saking Ka'bah Baitullah jawah saking titian wonten ing pesing samudra. Namung Bapak, wonten bab ingkang kula takon iki kali sampeyan. Perkara apa, Rahmat? Sinareng kula teteki.
sakiwa kula menika wonten bokor utawi saji. Oh, Sak tengen kula mboten ngertosangan perengkahanan kok wonten satu, Pak. Lajeng menika menapa werdinipun? sesaji kae kanggo ngupadi keslametaning rahmat. Alhamdulillah. Saksi sing rahmat ana kewansana. Mau aku ngerti saka kaban bojomu Salamah menehi sesaji nganggo sandangan setengah legena. Kurut komamu satemah dadi sono kae. Dadi sono mriku. Bapak asam kula kedah terima ing pepancen mboten nami mungkar menawa sampun ngersakaken Bapak Samsudi. Pancen kaya kono. Ora ana barang kang kalamun Gusti Allah kae ngersakake. Kene ya Roman. Gandeng kowe wis nindakake rukun Islam kang angka 5 munggah kaji lamun kuwasa. Aku bakal titip jeneng karo kowe. Titip menapa? Kowe bakal tak tambahi jeneng Kiai Haji Mutamakin. Mutamakin iki digotak gathuke gen matuk. Kowe tiba ana ing segara lor, tiba terus kelek. Papan kono katelaut cibolek. Kowe wis tak dongengake perkara sono kedadian saka kuruting komamu. Saiki kari kowe sono iki miturut agama Islam nek nyenggol kulite najis, nek mangan daginge haram. Terus karepmu piye Mutamakin? Bapak Samsudi. Ya, Duga-duga kabeh niku gumantung keng amestani. Nanging menggih kula mboten. Kula mriku nggih diteng Allah, asu nggih diteng Allah. Dados ketang asu menika dipun ajesaken badhe kursa kadene kersa piyambak. yen to kaya ngono, asu iki wis mbok anggap kaya dening sedulurmu dhewe. Ngaten. Yen ngono apa pantese dikeki jeneng? Asu kirek niki. Ya ya. Kok jenenge Abdul Kohar. Wong tuwa bakal peparing adil. Saiki Rangga tak resmekne dadi bojone Kasanah. Mutamakin aku bakal menehi warisan ana ing pondok pesantren Gesing. Anak wedok loro, wong tuwa bakal adil. Kowe tak menehi lemah ana sak kiduling pondok pesantren Gesing, mengko babaken kanggo yasa pondok pesantren. Oh, ngaten. Kowe ya ngono, monggo. Sing lor kono kae tak pasrahke kowe karo Hasanah, engko babaken ragati dhewe. Wong tuwa ora duwe ragat. Ha, Sawetahipun badhe kula ragati piyambak. kaya ngono. Yen to wis cetha tur gamblang, wiwit dina saiki kono padha netepi babat. Ayo ayo ayo. Ayo salaman. Ayo rek. Kowe cukup baturi lan aku ya Abdul Kohar. Babak alas semene kiye kok tangga teparo ora sing do gelem mirah. Iya, ana sing masih makan ijen. Sampeyan babak. Apa to ijen? Sampeyan Ya, yen kok babat sampun rampung mung emane setunggal mawon tiyang kok mboten gelem rewangi.
Tegese anggonmu babat ijen. Ayo, mau ning lor kono kok ana aloke. Ana kiai babat ijen kaji babat ijen. Kanggo pangeling-eling katelao kajen. Mengko kowe adeg pondok pesantren ning kajen. Mung aku titip karo kowe ya. Lah jintip napa, Bapak? Aja kowe adol ngilmu, aja kowe mengko adol ngilmu sing sembarangan. Uripi sakjroning agama, ning aja golek urip sakjroning agama. Ya, kaya ngono wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buat belaku. Senajan to aku diparingi alas kang sing begundutan. Nanging aku ora bakal mumpus babat. Ing mengkone kang bebodro ya sapa ndok santren. Si agama Islam. Yo. Senajan to aku disawang mung katon ruang kajian ning kiwa tengenku akeh banget. Ora mung puluhan kapur atusan sing padha melu babat. Yo aku bakal melu ndonga. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahu akbar. Allahu akbar. Kelampan kula babat Rama Kiai. Sak menika benten duk nalika tasih wujud alas ingkang bebuntutan. Sapi dipun sawah. Wah. Kaca ngemplak-ngemplak. Lah nggih ngemplak-ngemplak ngaten mriku kawutanipun. Kae katelao ngemplak. Ngemplak. Sisih kidul kae katelao ngemplak sawan. Ngemplak sawah. Eling-eling ya. Niku Rama Kiai. Panguripaning wong ngemplak saka nandur tela. Nandur kula. Kamu adek pondok pesantren ning Kajen, katelah Kiai Haji Mutamakin. Lah menawi kula Kowe mengko adek pondok pesantren ning Kajen nganggo jeneng Rangga Kusuma. Rangga Kusuma. Ayo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ora ngomong ngono. Assalamualaikum. Ngeten lho. Nggih. Timbangane bar mlaku agok. Ketene kata luwe lagi pas ana berkat iki. Ya iki ngono wong ya tangan iki. Alah. Ya ini iku biasa. Timbang mubadir. Bakal. Sitian titip. Cek. Enak. Oh, jebul ya rak tenang kok. Iki sasi surong racep kok. Mireh putih iki. Iya. Sekarang Waalaikumsalam. salam. Sewu. Nek wonten tamu to. Nggih. Monggo Kakak. Ngapunten lakon niku lega dangu enten berkat kula pangan. Iki tamu saka ngendi wae? Kula menika saking Trangkil. Trangkil. Kula katelah Kotip Trangkil. Ketep Trangkil. Nggih kula Bakri niki nggih santrine Kiyaine Kotip niki. Kakak nyuwun sewu Ki Bakri kompon resik. Bakri yen sampeyan durung sarapan adoh lho. Brang kidul tekan brang lor. Ayo mbok dijahari. Sampun niku Pondok. wis niku asalan kula salah. Kok kangen? Lah nggih lah kenten sampean Lah, niki- dangu kok. Kula niku wonten teng Kajen niku badhe kepanggih Kiyaine Mutamakin. Sinten? Jenengan. Lho nun sewu. Murid-murid kula teng Trangkil. Lah niki padha mlayu teng Kajen. Jare mondok teng mriki niku mboten bayar setunggal. Ingkang kaping kalih menika jenengan niku salah satunggaling kiai. Iya. Ngertos fikih agama utawi hukum agama. Lah kok ingon-ingon asu utawi sono niku terus pundi? Napa mboten saru? Asu niku haram nek dimau. Najis nek kena ilere,
Lho jenengan kiai lho. Lah kok wis ngoten niku lho kena ngoten. Nah agama Islam kuwi ora bisa gawe peralatan. Sing gawe peralatan kuwi ulamae. Lho, agama Islam kok nggih perangatane pripun? Wonten Al-Qur'an ngoten kok. Sing gawe peralatan kuwi ora agama ning ulama-ulamae. Ya, penemuning jenengan. Saiki aku takon lho. Nggih. Sego mbok pan ora enak. Nggih, Cok. Ora mutan. Lho, monggo iki mau sisane asu. sisane asu niku. Sisane asu. Sampai dhewe iki sampeyan oke berani. Mun teh pirang-pirang Quran. Agama kuwi mung kanggo njagane akake manusa sing rusak. Nggih. Agama kuwi ora ono kerangke nasib ora ono. Iki takok. Kuwi kok ngarani asu kuwi najis. Kira-kira kuwi duwe najis apa ora? Mboten. Lah kula niki suci kulino salat kok. Kula salat najis. Kula nek salat iku mundur riyen. Ora kuwi najis. Mboten. Tak takon yo. Uyuh kuwi najis apa ora? Pripun? Uyuh kuwi najis apa? Ki najis. Lah nek kotoran? Najis. Lah wong pedhi nggo najis kok ngarep asu ki najis. Lah niku wonten tesih wonten saranjuning badat. Luwe abot endi kesengkal gawa? Iki makane ngeten gawa. Niki perkara respeke. Kanjeng Sunan. Lah iki Sunan. Assalamualaikum. Kita pengen cawes-cawes iki. Iki jane kuwi dhewe. Iki mau aku yo krungu ngene padha bantah pisan. Sampeyan pira? Waduh, kertas iki aku yo melu bantah lawan kowe. Iso-iso rampunge ketoprak jam 4. Monggo aku ditanggal jam 3. Lha nggih. Apa mbok? Darulane apa to mutomake? Kok nganti kowe padha bantah binatah kelawan ketip trangkil kampu Bakri. Bakri iku Allah. Nggih, ya piye? Wong kowe iki kiai. Kowe kaji kok ngingu asu. Ya. Monggo asu niku nyenggol najis, nek dipangan kuwi haram. Kuwi pancen bener. Kula ngukui ukuah. Ya. Ukuah umatiyah, ukuah Islamiyah, srawung ana nek umat lan umat. Ya. Iki niku nggih umating Gusti Allah. Kula nggih umating Gusti Allah. Kula bisa beda-bedake antara umat lan umat. Dadi patokamu nggon kuwi. Nggih. Ning tenane ngene lho. Soto makin. Kabeh wong Islam kuwi ngandhakake nek jeneng asu kuwi nyenggol ya najis apa maneh mangan daginge kuwi haram. Nggih. Ning beda karo kowe. Mbok ngono kabeh iku mau kowe isih sasar susul, isih tumpang sok nggonmu sinau marang babagan agama. Nek kowe gelem sinau maca kitab Al-Qur'an, tajwid kabeh iku mau kudu paseh tenan. Nek kowe urung paseh tenan, ya ngene iki dadine kowe wong Islam ngingoni asu ya ora. Nggih. Sakniki kula tak takon. Takon piye? Jus nopo ayat pinten yen kitab Al-Qur'anul Karim traki asu niku najis. Kuwi ora manggon ning kitab, nanging manggon ning tajwid. Lah mula sangka kuwi perkara iki kowe kudu sinau tenan. Nek kowe kuwi wong pinter, ya aja kaya ngene iki carane. Mergo apa? Kowe kuwi salah sawijining ulama, saya-saya kowe madhep pesantren ana ing kajen ora nyuwun paling ngerso dalem. Derajat kula niku napa? Kiai niku luwih dhuwur wali utawi sunan. Wali niku mawon nate cengkak. Sunan ngampel inggih niku nate cengkak kae kan Sunan kae Joko, kae Kang Sunan Kudus. Sing dirembuk napa? Mung cengkak perkawis pemanggi upamane budaya luwih-luwih. Niku mboten tok puntone hakim suci terus ki lakun dinemu mayati. Agamaku kanggo sampean, agamaku kangge kula. Jenenge kowe iki Kudus ben kudus, kajen ben kajen. jenenge nek ngono kuwi kowe arep gawe negara ana sakjroning negara. Menungso kuwi ana sing ngatur tuladane. Cara kowe diuripi marang Gusti Allah, kowe kudu ngerti marang Gusti Allah. Yen kowe manggon ana ing alam donya ana sing ngatur kuwi ora ana liya, Kanjeng Susuhunan. Lah kowe kudu manut reh perintahing kono ya kuwi. Bondo wanita niku napa? Untung kula niku napa? Kula dianggep niku ngembari ing Kartosura. Kula niku mung trimah urip sauripe pondok ing kajen mriki. Najan to kowe nganggo pawadan apa wae, kowe tetep luput. Saiki ora sah dadak kesuwen. Ayo manut kesuwen. Oke.
iki ana kawigaten apa mongko aku ora mungsu nimani. Nggih, Kanjeng Sunan, niki wonten salah satunggaling kyai ingkang mapan wonten ing kajen. Namipun Mutamakim kok ngane-nganehi wong Islam kiai kok dadak ngingu asu pisan. Lho. Nah niki Lagi niku bubar. Gini. Ingkang angka kalih mongko kajen niku lak tasih wewengkon wonten ing Tasira. Kok mboten nyuwun panah ngersa dalem. Lah niki kula inggakaken wonten pendapat ing Tasira. Nggih nyuwun pangapunten. Nggih. Kemake apa iki? Nggih. Terus Sunan. Kajian to sliramu durung nate ketemu lan aku mesti ngerti. Yen ing desamu kajen iki sing wewengkon Surakarta Bati. Terus. Pisan kowe ora nyulilah marang ingsun kaping pindho. Menurut aturil tajuk lho kuwi iki santri. Engkok ngingu sono to wasu. Ora perlu aku ngandar-ngandar terus ngerti. Iku kudu dicetakake ya mau wedal mau atus yen asupi najes lah. Ngene yo. Kayu Sunan. Yen kono kadumuk lepat ingune asu wae direk. Sumanggaken bakipun pidana kula bar saged akalan. Syukur yen kowe ndodok. Mergo luput iki ora mung siji nanging nyempyok marang wong kang ngrasuk aku mesra. Nek ngono pidana kang tak tibake marang kowe pidana apa? Sadurunge kowe nindakake hukum. Wong apa jalukmu lan duwe meneh apa? Saderipun kok nampi hukum obong. Kula badhe nyuwun. Kula gadah srandel lelek. Niki ajeng calon ing patumangan. Kok ngantos srandel menika obong. Kula Pak, nek mboten obong, kula mboten lebet kesunan. Tindak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ngono kuwi wal saka pidana. Matur nuwun Sunan. Aku aja arani pengayoman gampang wae kang wis kacetha lan tak dawake ing sabda. Nggih, Kanjeng Sunan. Penjaluke tak turuti nyatane tulumpahe ora apa. Nggih. Raden, sing kabeh dituntut kelawan kawula ya wong kajen saking wetengene ing kene kowe tak lilahi adep pondok pesantren ing Kajen. Nanging kabeh mau aku cubiyuk. Satemene kowe sapa? Aturan peksa Kanjeng Sunan. Tuane kula Ki Haji Mutawakil. Alipun namipun menika Rahmat, putranipun Bapak Sawu mantan Temenggung Kartosura Kanjeng. Kowe Nggih. yen anake Gunggawa ing Surakarta Hadi Ningrat. Dibasa Surakarta berlaku susukunan. Ben cetok. Yen bapak niki klebu Gunggawa kan duwe jeneng, duwe kabisan lan kaluwihan. Mat, sing gedhe atimu lan aku njaluk ning pamungku lan pamungku. Nih, kejaba kowe tak lilani adep pesantren ana ing desa Kajen, nanging kowe adep pesantren sing mahanane kuncarane negara. Sirping lan teter desamu aja ngulang nguruk marang santri sing nyebar sapa hukum agama lan negara. Iki mengko lereke ora becik kanggo negara. Nah, kowe tak wedeni lamun tak boyong, tak boyong menyang Surakarta Tingrat. Oh, ngaten. Lampun nglakoni iki saiki karo kowe saiki pungkas. Kula Wis tak boyong. Prita punten babat Kajen kira langkung nyuwun pangapunten. Monggo Kanjeng Susunan, Kudus. Nggih. Aja bareng-bareng nyuwun. Wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dawuh ing wanci liyep layap ing alluh. Mugi wonten pun wahyu kembang Cempaka Mulya
dawa ing dusun ngrambiki. Amin. Dawa dusun ngrang ingkang gemah ripah loh jinawil, murah sandang pasang papan. Amin. Kawula ngrang saking Bapak Kepala Dusun, perangkat masyarakat gede cek nonton dipun paringi segel kewarasan. Slametan, slamet donya, nggih slamet akhirate. Amin. Bila iki wae gaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.